barang tak goleki musuh sing kira orang cumi-cumi ngomongin kamu. Jadi yo. Ya wis diparani ta, diparani karo nembang opane. Kowe iki nembang Karo nembang wong ayu. Gusti lah kok cari kaya colok srune lah carane tok tek tuk bentuk nah sepatono munggah terusnya spot beli oleh lanjut meneng kowe wah kena soal beli barang kuwi ikan sumuk lho apa iki digawe apa namane berkat kados ya awakku lho ngumpul kene mung 2 lho lho iki titisane Betari Wilutomo Betari Widodari Wilutomo sing biasane ngatur ning nggen bak mandi. Nang sendang terus mabur. Pak, aku bayangno Widodari terus beratus. Mabur karo kamben ya apik. Apik. Sakmene lho. Iki mabur rek 2 meter nek cowuan to plane apa. Ora nang sendang. Nang sendang nang tengah alas ning gunung. Mosok Widodari blonjo ning apa? Coba. Ya, juga. Biro, orang mikir Sri ambil suara Sri lesnya Sri Yetem Tono Sri ya Sri Jironu bareng Sri ya Allah siapa ini suaranya lanang loh nek lesnya Sri ayo Jirolu Sri Sri ya Allah Sri ini bidang 3, 2, 1 Sri jebolan aku loh ayo lah ini rasa apa-apa nak jalan mungkin kok melu ngawur tak kocok ayo 3, 2, 1 Sri Renia ayo suara songlokan ngomong lanang ngalih ya aku dhewe iki lho ora tau ape budaya iki ora tau latihan paduan suara kok melu-melu 3, 2, 1 yang kira biar kita kono dhewe saya teman apa ini apa tak dilat ya kok jare rembug wisuwi aku wis cok ngono jare sing wisuwi sapa sing nyekel duit kuwi ya Pak
saku tutak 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 srining musika tuban ya tutak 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 srining musika tuban yo cak ya srining musika tuban Sampun. ada dua kita yang Sampun buat ya. aku jadi blong Nyapa. aku malah butir diri Ngomong ya. lalu yang pertama yo ya butir Yo ku yo, nyenake sik lho. heeh Oh, balungan. balungan kebot tiba ditutup ya pecah Ya aku sak nyamak kok bisa. hijau